Sugeng Dalu semuanya, masih bersama saya Elisa Orchard Alaso, sinden terkeren terbekal yang ada di dunia ini. Halo. Jangan lupa tetap di subscribe loncengnya di Nunul ya, tetap di subscribe channel Dalang Seno, jangan lupa. Ya bahasa apa di Nunul kuwi? Di Nunul. Bahasa Jawa di Nunul. Ayo bahasa ditekan nek bahasa Indonesia. Halo sekarang kan ora ditek. Tekan lonceng ngono kok di Nunul. Itu enggak ilmiah. HP itu enggak empuk Om. HP itu tuh atos. Jadi enggak ada kalau ditekan apa yang ditekan. Enggak ada, enggak bisa dia ditekan. Di apa namanya itu? Pegang, sentuh. Ora di Nunul. Touch. Iya. Yeah. HP kok dinunul. HP iki nek dinunul HP-ne ora bakal kaget. Iya. Seorang Dalang Seno yang udah mencapai 100.000 subscriber. Kowe isih sing ngene wae. Kowe sesuk bengi nak samangkat iki dodol obat ning Parangkusumo wae. Aku malah koyo bakul obat ora. Promosikan gitu loh. Sebentar lagi dapat silver play button, tak promosikan biar semakin keren ini di Delingo. Ngendi? Mendi Tumuwo tekik ngono lho, ben saya tekik. Ben semakin biar semua sedunia kenal dusun tekik Tumuwo Delingo Bantul. Projo Taman Sari. Wah, kowe ngerti apa-apa? Bantul ki apa? Projo Taman Sari. Yogyakarta. Berhati nyaman. Sleman. Sempodo. Nek luar kota, Klaten. Klaten bersinar. Korea. Mengopo tekan Korea? Jawa iki ne. Korea ono. Apa? Kowe sing kurang cerdas. Apa? Korea berawan. Kok berawan? Amerika hujan. Kowe kok Google wis takon karo Mbah Google mau. Ya ora kok kuwi jan ono ramalan cuaca iki ngono kuwi, Korea berawan. Oh iya, Jepang berawan. Ning Delingo ning kene cerah ya Pak, cerah. Luar biasa. Ini mengawali Rasulan. Rasulan iki mau kok kocone matane ora dienggo meneh. Kacamatane sapa? Kocone matane mau lho, kocone matane. Kocone matane matamu kuwi. Koncone motone. Iki sing lele maringi wong njaluk lagu mau iki. Oh iya, kuwi jenenge apa nek basa Jawane? Kacamata. Kocone dudus iya apa jenenge nganggo Surya. Tesmak. Oh, dudu Surya Kanta. Weh! Dalang Seno terkeren terbekal seantero negara ini. Kuwi lho. Tidak marahi kowe pekok malah. Dalang ana kaya rap ora. Tesmak nek cara Jawa. Tesmak kedep, tesmak akunya. Kuwi berarti kedep. Lho kok kacamatane kedep? Matane sing kedep. Oh, matane sing kedep. Kedep tesmak kacamatane mosok iso ngene-ngene ya. Iya. Aneh. Ya, wah iki kalang sinden saka blasteran iki dadi nek omong angel. Iki pancen bapakne Jawa, mbokne gembel ya. Ora apa-apa, aku dipadake wedhus ra apa-apa. Wah, ngerti dek dipadake wedhus. Ora jengkel aku ra apa-apa, sing penting sesuk-esuk bayaran ra apa-apa. Beres. Muni wedhus lah, muni apa ulet apa bebas. Ulet ya ora kok ya. Iya, Mbak. Ya jarene aku kaya biting kaya ulet ngono. Apa? Kaya biting kaya ulet. Ya meng kurang karena kan kamu masih jomblo. Iya. Besok kalau sudah bersuami pasti tubuhmu berbentuk sendiri. Ora ditek-tek nggo mayang kok tek-tek. Kuwi gatel apa piye tanganmu ting? Kene iki omong mayang malah tek. Cah kok mesti kurang gawean lho. Iki sesuk-esuk paling ya ngusungi Depok barang wanting iki. Wah, wis. Ya ora kok ya. Sinden kok ngusungi Depok. Ya hiperaktif iki pamerkane. Ora iso meneng wong iki. Ora iso meneng, kok ngopo meneh? Kok bokonge dipindahke wo, pindah tengen. Kok wis pindase dilebokke kene kok. Wah. Pusing karo sinden sisi. Ya ora. Kuwi karo kancane kok ngendas-ndaske lho. Iya. Coedan ora.
Ya, Mbak Elisa. Yes, sowan. Mbak Elisa Orkaro Salaso. Ayo memberi doa kepada dusun Desa Temuwo. Desa Temuwo. Basa Jawa lho. Temuwo itu artinya apa toh, Pak? Aku ora ngerti, aku takon Pak Lurah. Oh, bukan beda. Apa? Tukul. Temuwo ki tukul. Tukul. Tumbuh. Grow up. Grow up. Ya. Tukul berkembang. Kaya iki seragame anyar iki padake. Berkembang kaya negara Indonesia berkembang. Wis gek omong. Ya engko sikik tak mikir basa Jawa Inggih kula sowan wonten tekik Temuwo. Mugi-mugi sedaya sehat. Amin. Lancar rezekinipun. Amin. Terusane lemah subur. Toyanipun kathah. Amin. Ta pedagang ya gulake murah, adole lara. Wah pinter. Amin. Sing engko pekerjaane lancar, sing durung ana kerja ya kerja. Nek isih durung entuk meneh takon Pak Seno wae. Mengko kon nabuh apa usung-usung gamelan. Iki kok tak polo lho wis. Iki nek piyai semene iki manut omonganmu. Terus ngelamar kerja ning nggon aku terus nek sing ngusung gamelan wong 40. Ben buyar dase. Pusing. Terus tenek tekor aku. Iya. Nggih, sampun. Nggih, matur suwun. Nembang apa? Nembang apa sing anyar sing disinau wingi? Oke, ra masalah dijajal. Apa lagu? Angenteni. Karya Pak Mantep Sudarsono. Hah? Karyane sapa? Ki Mantep Sudarsono. Nek piyaine mresani mesti muring-muring. Mantep. Sidat bukae sik sapa ta jenenge sidat bukae. Gak iso nirake, Pak. Aku ki wis kaya anake kok kowe iki. Waduh, anak saka ngendi ndelok itu nganu akte kelahiranmu. Ya ora ngasah nggo akte kelahiran. Dia itu guru saya, senior saya, bapak guru. saya. Oh iya. Kayak si dan bucek kula kacare ya gecek dase kene. Gecek dase apa gecek dase? Gecek dase iki siramu didak. Waduh, eman. Kutake Mantep Sudarsono kok Mantep Sudarsono. Sudarsono. Kuwi ndase limbuke kok dikeplak terus kok ora bocor ndase. Iki suwe-suwe aku ora limbukan kok anarkis iki. Limbuke anarkis tenan lah. Ya karang ya sing nirokke Pak karaku wis kaya nganggep anake dhewe kok. Baik, gawe kayak debak. Ngomong apa, Pak? Kayak debak. Kayak pak. Kaya pilik. Nganggo bawa ya, Pak? Nganggo bawa, ngenteni siap-siap iki. Nggih, niki Pangkur Rinoso, tapi coba dulu. Aku belum pernah. Pangkur Rinoso coba dulu, ya. Nek kira-kira pengendange wingi mulih ora rampung latihan men dikendangi wayu sik ora apa-apa. Ya, men sing latihan runtut tekan sore tekan bengi. Ya ngono. Ndek mbangane rusak malu aku. Ah iya. Ya. Wayu dikai 75 wis trima. Karo sarasane ngati Dunekke kabeh ya nak, engko Mbak Tatin men ngonekke sarung jagung slendro. Nah, wingi latihane dhek sarung jagung slendro terus ayu engko bajigur kahot. Hah?
Bajidor apa bajigur? Bajigor apa, Pak? Bajigor kahot. Bajigor kahot. Cara Mbak Sunda kuwi lho. Oh, bajigor. Kok miso to, Pak? Bajigor iki ora miso jeneng lagu kok. Oh, jeneng lagu. Bajigor apa? Bajidor. Oh, bajidor dudu bajigor. Sak karepmu kowe iki ngayel. Nek neng Sunda jenenge bajidor. Oh, bajidor. Nek neng Jawa jenenge Yogyakarta jenenge bajigur. Oh, bajigur. Kaya wedang ya. Kok ngerti wedang bajigur? Wis tahu aku. Wedang wis tahu. Wis. Doyan kowe. Doyan. Lah kok sik lagi disapokke. Kon mangan sampah. Wedang woh iki lho, Om. Nganggo jahe padake plastik barang. Nek doyan ra apa-apa. Kapan sumending sisihmu yo ameh kleru iki mau. Iya. Ratri rinosa rino yen wis rino enggal ratri kang dulu mung sira tanoliya tak tresnani lahir Ya, tak anteni karya pepundenku Karang Pandan no. Yo, ki mantep, mangga. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma bepujanku muga tetepotan sasu Mlo. Ya. Neno, neno. Gledang kae teko pranyata janjine datang citra kelangan welat bisa saumpama ajalane
suwun. Nggih, sampun pedalang. Oh nggih, mboten dicawok to? Lah. Iya. Ya aku wis nekake wong PBKS tak kon joget ya aja kuwatir. Iki PBKS tenan iki padake. Ngebalekke ra. Niku sinten nih? Gendang gendit, gendang gendit. Kok niki gendang gendit. Ayo. Kayak niki. Sopo iki? Iki bapakmu. Alah. Bapak kok seneng dangdut. Titik niku, Pak. Nek karo dangdut ki senenge ra jamak-jamak. Ayo, Ting. Ayo. Langsung. Tak tindak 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 di tak tindak gendeng. Di. Sik. Ayo, ndang nyanyi. Nggih. Niku kaya Pak Wondo to, susu. Muni piye kowe? Langgit persis e. Sembek. Mentekne ra ana apa jenggot. Ayo. Oke, siap iki. Aduh. Wong PWKS e. Iya. Langsung nggih. Langsung piye bawani kok? Hah? Bawani. Bawane kan mawon ngen kadung tresno nggih. Hah? Pripun ta? Loh, kok malah lunga? Iya engko sik engko joget tenang wae. Kadung tresno ya ora apa-apa. Rina wangi dadi ati tanpa Yuyun kayung yun marang slirane ana tansah kumawanging netra. Aku jane ora apa-apa nukokke seragam sinden ki ning awakmu ki cilikno, aku iki paring larang dhewe. Sinten kula apa? Kancane do semeter setengah wis dadi kebayake kowe dadak 4 meter setengah. Nggih mboten. Lemu banget. Mulane kuwi kaya ayu kuwi tuku pipitan nek dong sore kae sadurunge dandan, keringete metu awake sudo. Kok nek sedele ilang piye? Lambemu malah ngomong. Ayo diganti sing rada jebebeh. Iya. Medun bareng ngerem medun ning arep omah kok. Lho, sadele nanti gimana? Bareng ngadeg tiba dhewe clothok. Wah iki apa? Tekan ngendi ya mau? Neno. Tansah kumawanging netra Anoman sapa? Kaya nganu kaya apa jenenge Anoman obong Anoman cancut tumandang karya ngalengka wis dadi areng geger ana bongko sarung jagung blender. Jangan istirahat to. Ayo, iki bewane slendro ning. Iya. Serati kadung Tresna
Saiki kowe sok ra ngrungokke sinden ki ilang ana tembung ngeng. Jero ati kadung kuwi jane ora masuk ning nggon swara apik. Jero ati kadung tresno. Ah tresnone wae o karo a karo i nek tembung mati yo aja diteruske. Jero ati kadung Kula mbiyen sekolahe oleh kon ngonten iku. Ya ora iso kuwi olah vokal. Berarti kleru gurune ya. Kleru. Iya. Awasio ta. Menika nek ra Ora Pak Wasyo nggih menangi. menangi guru SMKI Pak Wasio ya irunge kaya jojon kae. Tan liya hamun sliramu satemah lara asmara Kacamata ngono nek apik. Ben ngapa? Lho yo gaul kok yo. Tinggal. Jajal sik coba. Apa ya? Yo gleleng. Tinggo to? Oh menang aku. Jajal. Akan nganggo. Ayo coba dijajal apik ora kok. Nek apik tak keke kowe kok. Karena cementel gelungan kok. Nek nganggo. Guys, dienggo sik coba tak kaya rentenir. Wow. Ora iso meleh. Marai jadel iki marai joget iki. Aku ora wani. Daleke kono wae, daleke kono. Mama kon tak kaslupan. Coba sa dijajal sa, Elisa. Nek kowe sik kuru iso ora apik sa. Ora ngene kok. Lah piye? Ora muni Lah kok sing coba. nganggo aku muni. Lah kowe kelemon kok mesti muni. Jajal meneh apa piye iki? Ah, jajalan. Elisa wae ora muni kok kowe muni ora. Mbok ana Ora iso kekuatan. mlebu lho. Ayo. Piye iki? Oi. Kah aku. Mama. Ayo mbok kok ya karang ya Aku coba. nek dadi Tinggo ting. Tinggo ting. Nah, Weh ora apa-apa dijajal sik. Paton diblesekke ngono lho. Wes. Cepat. Kok ndelok kaya gorene. Jajal wi dinggo dalange. Ya ana demite iki. Ilang sarap sawane wis. Kok dilunggui lho. Nyo, sing jeneng wong Jawa kuwi nek arep njukuk dhuwit ning sajen kae wis sok dilangkai kok. Merak wae. Nyo, nggonen saiki rak ramune. Ora muni ning mambu. Biasane ngono iki duyui. Ya coba nyo, jajal nyo. Ning nang kene lho. Ya. Ayo manda nguyah ndak? Ana mbokne lho kae. Mboten ana apa nika cak gojek elek lho mboten ana Bu. Ngapunten nggih. Kurang ajar. Oke ana mbokne ra omong. Ana ibune kok. Kurang ajar kowe. Iya. Yo, anu delik sarung jagung slendro. Lah iki sarunge jagung pancen nyata pete kebacut tresno ora gawe kawan lan gawe kucima selaya selalilo piye janjine
Sarung jagung slendro. Slendro ya biasane nek sing wis kulino dunake sarung jagung pelok barang. Oh, iki slendro, slendro. Ya. Lah kae sarung jagung. Kadung tresna. Ora apal rasa. Yo. Lah iki sarung jagung. dereng apal. Ayo dapalke kuwi Srana nggo nyambut gawe. Nggih, siap. Blegekuku gek sak dolita. Mel. Sinuwun Ndarawati sarawuh ndika kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk nggih Den. Iya. Kakang Semar ndak tampa ora liwat. Tiba sepadha-padha mung kepareng aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Semar. Nggih kula tampi. Sinuwun Mandura aturan karaharjan rawuhipun. Yo. Kakang Semar. Slamet tekaku nering sambikala. Tansah pinaningkaning kawidadan. Aku ngaturake pudyastawaku katur ngersane Kakang Nayantaka. Nggih. Kula tampi karya bombong raos sing manah kula. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu Ndarawati. Yayi dawah sami-sami. Sawetawis Yayi lenggah wonten ing Karang Kadempel. Inggih kasinggihan mekaten. Mboten cecala ingkang langrumiyin kaliyan Ingkang Ngraka ing Ndarawati. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawula nuwun sampun boten kirang prayogi. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yayi.
Dawa sami-sami kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka ing Mandura mugi katur. Kula tampian dadosaken suka marwata suta. Raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta. Wah. Kresna kakangku aku ngaturke bektiku katur. Ya Werkudara ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Baladewa. Aku ngaturake basaku katura. Ya Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Ya Arjuna ndak tampa pangestuku Tampanana, Janaka tak tampa pangestuku Tampanana. Nun kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun Mandura, sinuwun Darawati, Nala Garing tak tampa. Ya Nala Garing tak tampa pangestuku Tampanana. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih sinuwun Darawati, sinuwun Mandura. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana, Petruk. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kuwi ngopo igong tenguk nang kono kuwi? Kuwi iki jane nggone Ndara Janaka. Nek sinuwun Darawati iki wangune jejer karo Ndara Janaka. Waspadakno Petru. Iki Raden jangan nongko. Janaka jangan nongko ora. Bagong ayo mikir. Wah, ngreget-ngregeti sesawangan. Alah menganggon kene sedeloke kok ora entuk. Ha sinuwun Darawati tak jejeri meneng bae kok. Nggih Gus nggih. Iya Bagong ora apa-apa nggih. Wilujeng pangestuku Tampanana nune nggih. Ndara Baladewa wilujeng Den. Ya Bagong slamet. Pangestuku Tampanana. Nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Jawi nika bungkusan apa? Lho. Aku ora nggawa apa-apa, Bagong. Wo ya dudeke sampean. Wis tak go mlebu. Nggih pangestune kula niku wong cekat-ceket e. Dudeke barang tak gawa nek kula niku karang semangat kok. Siap ngoten niku wis beres. Ya Bagong, ya ora apa-apa tak ijolane. Nggih. Sinuwun. Enten apa? Kakang Semar sepisan tilik marang karjaning Kakang Nayantaka saputra ana ing Karang Kadempel. Sejatine aku kepengin nanjihake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Dene wis sawetara wektu ninggal marang negara Ngamarta kuwi karepe kepiye kersane Kyai Aji. Aku ora ditareni babar pisan. Mula nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ana ing negara Ndarawati tumuli tak kanthi sowan ning Praja Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung. Mongko ujaring aturing para nayaka lan punggawa yen to Pandhawa lenggah ana ing Karang Kadempel. Pancen sampun wonten saptaari kelungguhan menika ndara-ndara kula Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niatipun mboten saged kejawi namung kepengin caket kalian para kawula jaragan ndara-ndara kula Pandhawa menika nggadahi niat mbangun Ngamarta. Monggo mbangun Ngamarta ya lair ya batin ya wewangunaning praja supaya wimbuh gesanging para kawula kebak ing kanikmatan ing winastan wewangunaning lair menika boten sanes gesang rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane menika wewangunaning batin. Kakang Semar mengkono. Kula nggih mboten ngerti, lah kok sing dituju kok Semar. Monggo kula niki derajate ngaceplik kula niku namung Panakawan. Ewadene nek ndara-ndara kula Pandhawa pun percaya kalih Semar, kula ya ora bakal selak. Janyatane kula niku wis dituwake, wong tuwa niku ana jarwa dosake metu-metu wis nggawa. Nek disambati ya kudu tanggung jawab. Mula Pandhawa nggene ajeng miwiti ambangun negari Ngamarta menika nuwun sewu lho Den, mboten nami kula nilar dhateng sinuwun Darawati babar pisan mboten. Ning gandeng Semar sing pun dipasrahi, nggih. Ajeng kula leksanani supaya napa sing dijangka dening pepunden kula Pandhawa sageta kasembadan niku karep kula. Iya, Kakang Semar. Yen to pancen kaya mengkono, aku ora bakal nedya ngebot-boti kalawan kekarepaning kadang-kadangku para Pandhawa, malah yen perlu Kresna
nedya mbebantu marang kadang-kadangku para Pandhawa Kyai Semar. Niku wajib. Merga sampeyan niku suwing para Pandhawa. Sampeyan niku ngibarate kaya dene kusir Pandhawa menika kreta lan jarane. Kreta lan jaran menika isane mlaku ya merga kinusiran dening Nata Darawati. Kreta lan jaran duwe niat dandan tumraping negari Ngamarta. Nek sampeyan ora cawe-cawe perkara niki, malah sampeyan sing kula luputke. Lah niki malah kula entuk kanca, kula entuk ruang. Mboten ming Semar sing kudu tanggung jawab bab kasembadanan mbotenipun Pandhawa mbangun negara Ngamarta, ning klebu panjenengan ya duwe kewajiban gawe cara pripun carane Ngamarta nika kasembadanipun bangun dening dara-dara kula Pandhawa. Ngemuti Pandhawa pikantuk kanugrahan wujudipun negari Ngendraprasta sinuwun Ngamarta nembe sawetawis lenggah dampar. Ning kaindhakane Ngamarta sampun wuwuh matikel-tikel. Ha inggih bab wewangunaning praja, wewangunaning kutha goro, wewangunan wonten ing Karang Pradesan minggahi wonten Parden sedaya dipun sawang ketingal anggenipun menjila tinimbang ingkang sampun Kakang Semariyo. Mula bab niki ampun disangga entreng sinuwun. Kula wis matur bola-bali kalih sinuwun Ngamarta. Napa-napa niku nek digayuh wong niku nek duwe gegayuhan, mongko gegayuhane niku becik, gegayuhane niku apik. Niku adat saben Gusti maringake pancoban. Niku wis mesti mung gumantung titahe sing duwe gegayuhan niku wau iso ngrampungi pacoban menapa mboten. Nek saged nggih kanugrahane bakal tinampa, ning nek ora ya kanugrahan menika bakal loncat. Mongko pacoban menika werni-werni, wonten ingkang magepokan kalian derajat pangkat, wonten magepokan kalian bondo donya, wonten ingkang magepokan kalian kulawarga, wonten ingkang magepokan kalian katresnan. Yo monggo abot dhewe pacoban iku nek wis magepokan karo siji mekutha, loro bondo, telu katresnan. Wah, niku ora saben wong iso ngrampungi. Ya ming jalma pinilih sing saged ngrampungi pacoban menika kala wau. Mula nek nganti mangke Pandhawa pun ajeng miwiti bangun negari Ngamarta, kula percaya, kula pitados pacobane enggal nyaketi, pacobane enggal nyeraki dhateng para Pandhawa. Nggih ming mangke Pandhawa niku iso ngrampungke pacoban menapa mboten. Nek iso lembangun Ngamarta bakale rancak niring Sambikala, dene ora nggih sesuk meneh dijangka tegese dina niki gagar wigar tenantuk karya sinuwun. Kresna sinayang manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang mitraning astaneng asta dereng ngantos paripurna Mbal Wacana kasaru praptaning Nalindra ingkang saking tlatah Sabrang Galya karya cingak kang samya mulat.
nalika den prayitna semuriris titiyani kandayani trisanya purnama sasi Kilar-kilaran ingkang latar milang lintang Bima Sakti ora pangling lah kok nuwun sewu gandeng kula menika derajatipun namung Panakawan sampeyan Nalindra mula kula kedah ngagem tata krami sinuwun panjenengan menika sinten teka rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko kula dereng nate tepang kula dereng nate srawung sampeyan niku Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Nala Garing apa iki isih kancamu apa piye Duk ora ngawur Pak aku ora tau srawung karo Nalindra sabrang Petruk kuwi mbok menawa tepung nek ketok-ketok ya aku kok kaya urung tau ngerti Bagong kae sing biasane srawunge karo wong nakal-nakal kenal ora Gong tepung aku lah sapa Gong sapa sik tak iling-ilingane udu tak kira sapa tak kira sapa tak kira nek tusi ae udu dedepi adeke le kejem kok kaya ngawur ora sinuwun sampean sinten yen kowe takon karo aku Nalindra saka Pudak Setegal Pudak Setegal ya ingkang sudi mestani kelawan aku Prabu Jayeng Logo ya kusik aku tak takon karo kowe apa kowe jenenge Semar mboten wonten kalih kula ingkang nami Semar. Lah pripun to? Walah. Yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Maloyo. Ngupaya menyang endi dununging Semar? Semar. Ngerti yo aku tekan ana ing papan kene niatku mung bakal boyong marang kowe. Apa to sababe dene kowe bakal tak boyong? Negaraku ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan. Mongko cetha dawuhing dewa yen to aku kudu mboyong Semar wigatine negaraku iso waluya temahing jati dadi mamulya negaraku bisa sirep pagebluk ing tumama ana ing prajaku ya kuwi Pudak Setegal yen to negaraku ditumbali nganggo getih Semar Badranaya Semar kowe manut ora boyong eneng negaraku dina iki engko Reng kok kowe to Reng biasane iki Bagong kok wes saya nganggo ganti apa terus sing ngerol kok mengkon Bagong terus Gareng ya butuh punya nama waduh butuh tampil Nala Gareng kowe arep ngopo sinuwun Prabu sapa Jayeng Logo yo aku Nalindra Prabu Jayeng Logo sapa iki wong kaya terwelu nyeletak bathukmu ki piye wah iya wangun nek kowe nek nesu wangun padake rumangsane menungsa iki walah dalah menungsa sapa kowe anake Semar sing barep insinyur Nala Gareng nganggo insinyur barang lulusan ngendi rek cerewet Petro rasah nyangkem nggo ngapus iki bebas wae insinyur IR insinyur Nala Gareng dasar kepara nyata kowe sapa Prabu Jayeng Logo saka negara Pudak Setegal kongas nggonmu ngaturake kawan Semar Badranaya ya kuwi bapakku ya ayahku kowe ngandhake ento negaramu ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore mati sore lara esuk ketiwasan lan nampa sasmitaning dewa yen to bapakku kudu dadi tumbal ning negaramu ora aku saiki tak takon karo kowe nek pancen dewa paring sasmita karo kowe kowe mesti ngerti dewa kuwi sing maring sasmita sapa dewa sapa wewisike kayangane ngendi aja mung pator bisa ngucap arep
arep awakku kuru kaya ngene. Nami ditanding karo ratu kaya kowe ganep 10 ora bakal tak tinggal ocat. Leleng tenan. Muni yo. Dewa sapa wisike lan kayangane ngendi tak paranane kayangane tak takonane apa sebabe kok Semar kudu kanggo dadekke sambel anu apa jenenge tumbal. Dewa ingkang wisik karo aku ming swara tok sing tak tampa. Genah kuwi dudu sasmitaning dewa nanging kuwi tanggamu kuwi nyetel pidato. Aja waton bisa ngucap kowe. Semar kok arep dienggo tumbal. Ora ana wong ngilangi pegeblok kok dadak nganggo tumbal menungsa padha karo mateni sampe padane menungsa. Ilanging pageblok ning negaramu ki kudune kowe merintahke marang para kawulamu manembah marang purbaning Hyang Mahanasa tansah ngucapake syukur ngersane Gusti dene kawula wis diparingi apa-apa dening dewane ya kuwi Gustine ning mergo nggonmu ora tau ngucap syukur mergo nggonmu tau ora duwe rasa matur nuwun karo Gusti Kakarya Jagat mula negaramu diparingi pageblok pelekke kowe kena Boyong Semar waton iso nglangkahi kuwandane Petruk Gandrawala. Lho piye kowe? Leng apa? Aku sing gedhe. Aku ya mung ngomong tok ngene. Nek kon gelut ya ora wani kok ya mung ketok aku ki merabu ngono lho. Men ketok aku ki rada gleleng ya tak kurbanke kowe. Wani ora? Ya wani le wani padha dedege kok. Oh, adikku wis wani. Kena kowe Boyong Semar ning kudu nglangkahi kuwandane kae sing irunge dawa kae. Sing irunge dawa kae sapa? Kae adikku lanang. Ayal gojo karang kardempel. Pira wae wedhus sing mati mungsuh kae. Ya terus. Wontene kowe ora wedi mungsuh adikku Petruk. Langkaono batange adikku sing matane amba kae. Endi sing matane amba ndi? Nole ora ana. Wah, edian. Wah, wong kok kaya plentong. Plentong nyentrum ndasmu ya. Wah, Bagong wis mulai nganu omongane sak karepku dhewe ngopo kowe? Wani ora, Gong? Wah, sing tak wedeni apane? Ngendi? Wong pamane wong nedar kadetayan. Ayo, metu coba. Ayo, metu kowe apa aku sing tekane panjenengan. Ayo, metu. Cegal aku, jangan. Petruk kakangmu kae tututana. Lah kok srintil mlayu dhewe. Nututi karo raja kae mau kakangmu iku nek diantem raja kae mau mesti modar. Pecah sirahe truk tututana. Nggih, wah jan kare iki wis repot-repotke wong tuwa. Bagong tututana. Emoh lho. Kok omah piye? Aman, gareng iki senengane ngono kae kok semen wae dirasake dhewe. Bagong Mejoidan. Kae kakangmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kowe tanpa belani iki piye? Iki ngapa iki? Ora ana apa-apa kok cilik. Bagong non. Gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae rak kakangmu to? Nggih. Ayo tututana. Ayo kok sik alon-alon kok. Omong ngene kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kae engko sak diajar ratu Gustine sing jeneng Jayeng Loga kae. Dajar ya men, dajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Wong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring apa? Bagong. Non. Gareng kakangmu tututi. Kok sik aku tak takon. Kula tak takon, ya takon apa? Sampeyan iki rumangsa duwe ponokawan gareng mboten? Lho, gareng iki ponokawanku. Nek kowe ngakoni gareng iki ponokawan sampean, kena apa? Gareng kena masalah kok sampean mboten ngewangi. Komido. Apa ya sampean iki do menyang wong genah ratune wis digdaya gagah pideksa kulite padha Baladewa dengkul patos. Kok Prabu sampun duka lho, Bagong nganten mriki sok nyuwun. Kok malah do meneng wae. Ndara Janaka. Apa Bagong? Gareng niku ngetutke sampean pinten taun? Wis ora iso tak itung. Kok sampean meneng wae. Sampean ikhlas nek Gareng mati. Sampean lila nek Petruk mati.
Aku ora bakal ikhlas. Mesti bakal tak belani. Ndara Werkudara dimong Gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek Gareng mati, ikhlas nek Petro mati. Ora. Ngopo begogok nang kono? Sampeyan tau tate dimong Gareng napa durung? Durung ya wis. Ah, syukur. Oh, jan angel kok Baladewane iki jan. Ndur aku takon ngopo? Ndara Werkudara Ndara Janaka aja mbelani kok Sinuwun Ndarawati kok ora mbelani. Kosek to. Aku dibelani Gareng dek kapan? Lho. Sampeyan niku duwe garwa 3. Niku ora liwat nembung apik-apik to, metu mburi kabeh to. Iya, sing ngunangi sapa? Sing ngunangi sapa? Sing ngunangi Ndara Permadi. Sampeyan aja dicekel Ndara Permadi. Nggih to? Ndara Permadi nalika semanten dielekke kalih Gareng. Gus, nika Kang Raka, ampun ketegelen. Mbok menawa jodoh niku garising Gusti. Lho, Ndara Rukmini Setya Buma Jembawati arepa dijukuk saka mburi, nek pancen padha tresnane wong sing jeneng anu nambut saling akrama niku gegarane ming seneng keplok tangan loro. Nek wis do keplok tangan loro ajeng dipundi meneh. Terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin niku ora dibujuk Gareng, ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi. Lho, apa ngono tenan? Weh, domong ya. Asli kula krungu dhewe. Kowe lah dalah. Iya, semen aku njaluk pamit tak mbelani nolo Gareng. Saman tahu durung dilabui karo Gareng? Durung masa dilabui. Saman krasa mboten zaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kandhang. Yo, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana karo Udawa sing gelut Gareng. Saman mate mboten. Gareng niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora Gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Neng dhewe labuh labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike Gareng nang kono kuwi? Wah, edan. Sing ngono aku dilabui Gareng. Wah, keparat. Kowe ora omong ora tolong ajare. Wis tau dilabui Gareng ora? Gareng ki anakku. Waduh, klenu Wah, saking mempengku. Sinuwun Puntadewa. Piye Bagong? Sampeyan niku jaman babat Alaswana Marta. Sapa sing nyingkirke jin-jin? Lah sapa? Nala Gareng. Niku nek nggon mantra jin pintere ra jamak-jamak. Sampeyan mboten belani. Aku ra iso perang. Aduh, heeh ya. Iya. Ya wis yo, nonton karo aku yo. Nek 150 nggo tuku tiket. Wih, pancen mengar jaluk dhewe kok. Oh, badut to, wong tuwa rak dipancal-pancal wetenge. Wis senengane naboki arep menur rejeki kok senengane beda to, Men. Bagong aja kurang ajar. Kowe iki sing marai Ndara Pandhawa ora tau mrene. Anggere mrene tok jaluki tiket. Wong apa kowe? Asline dudu aku, Pak. Asline Bagong sing iki ra menyang Bagong iki. Oh. Sing senengane njaluki apa-apa, Pak. Popo kari. Terus apa jenenge? Terus bakmi. Ayo mau nonton suwe-suwe tekor nek. Men delok wayange dadak ditodong pokari karo rokok sewadah. Sapa kowe? Engko tak duduhi wonge, Pak. Ciri-cirine ndase ra tukul rambute, Pak. Kuwi men dikeki ora njaluk. Wah, wis cilaka tenan. Bagong kae tututono darat-darat sendiri kok wis tak kendhawa Bapak Semang. Tak jeng-jeng. Bahaya. Kaya nyoba kaya ngapa? Ya nak bismillahirrahmanirrahim. Iya. Kowe padha karo ora percaya karo kanca-kanca. Percaya kanca-kanca iki nek takon apa-apa ki wis nganu to wis dadi to, siap. Mbok bener mbok salah sing penting siap. Iya. Aku ya dadi mempeng kae. Ya monggo diaturake ya. Bajidor kahot ya. Engko genepi sundane ndak engko ming apa bajing loncat nganti kesel banget bajinge saiki nok. Iya. Aduh bajing loncat lu nganti kae lho. Gaplak-gaplak nang kandang gelem.
iso mlumpat ngantian. Ya diaturke. Monggo dados yuk. Wis ta iki.